Krek. Ah, golek Pak Nemen. Iya. Aku Kowe iki piye tanang lang? Kowe mau tajak go banyoni no. Wah, Nek sawah kono. Nek sawah kono lunga ra kondo-kondo. aku delok api yo. Lah jare bapak mbok kirim ndi? Hah? Jare bapak mbok kirim. Lali iki beras lah yo. Beras. Pakmu mbok kon nutup beras. Alah Gusti, opo iki? Lali. Bojo karo bapak ora pati. Sumpet ta? Sumpet. Jangan gue juga apa tabong gue. Lek opo? Ada apa? Wah, delok iya. Dijak banyoni kok malah. Mana? Gue udah tahu aku goreng dhewe kok. Ndok sawah abane diesel dompet. Pas bulan geni. Mulane kowe iki dadi bocah iki didano karo wong tuwa. Heeh. Lah piye? Lah kok kon ngirim dek awet dek awan mau. Mulane kowe iki ra takon poso kaya bapak, dadi nek geni iki ra apa-apa. Lah aku di ndok kono dikeki iwak adus kok. Iwak apa? Iwak adus. Kalau aja nih pedusnya busuri pakai kok. Ayo. Kali kaget kalong piro ta. Lho sampeyan buka aku ndok kono marah sido poso. Selalu tampil tahu bau tak. Ngopo iku kok? Ado-ado nak melu tampil iki karo tak surati kowe. Oh, semua barang dolanan geni ya. Iya. Wong enak. Mandek. Kebakaran. Panggil bomba, Bos. Rudy. Iya. Pasiennya Pak Purnomo. Makasih. Ayo. Tamu-tamu mau ono sing iso ngendang darah iku bedane Aris. Lagi anu Din. Ayo bedane Mas. Besok beda sunat aku beli. Sunat tak belum. Lero sunat tak sunati. Aku padha kepala. Lah, piye? Pun kali. Oh, no. Pun kali. Oh, nek surat pintu ku penak, aku dhewe wali bolak-balik. Oh, surat pintu ceplas e. Ilang anu ayo. Ora ilang kok. Ayo Ponorogo aku padha kepengin joget kok. Mati ya, Pi. Oke, Wong. Kalau Mas Rizky ala katir-tir. Banyak kebayar banget tekan Poro. Saga ala kering-kering. Ini. Berbahaya. Oh ya. Mana sampai? Ini kata kayak ada tak berongok. Bener sangat. Ayo.
mau dipersilakan. Biar bersama anak-anak Jepara. Mas. Iki bintang tamu kok gerubrukan iki Mas, nek suruh. Piye to malah boyon lho. Iki Mas Ukil ya. Aku kira roti teko-teko berko salto malah. Mungkin nang kene ngajeni kowe tak kemek lupa nang kene cah-cah lho. Jane. Sumpah Mas boyo kok keceklet tenan iki. Keceklet iki piro? Pisan cas to. Ojo kuwatir, kene ana tukang pijat. Menek kok trimane keseliwu lah putung legane ati gorene. Wis balik menang. Lho. Ora trimane sangkal putung, ora rontek le. Lho, selagine jono nyawane, nek pitemu ketemu motor, goreng omahku. Ya aja kok buah. Aku ya. Nah, itu juga ada bintang tamu pengendangi Mas Rizky. Mas Rizky dari kota Kretek Kudus juga punya reok ya Mas. Iya, Ngono lho nek baru main ketoprak lho tak loro iku lho ora melu. Menang. Baru sing kae. Ora guyon. Bapak. Biasane Mas Riki yo ngepaki aku pas ketoprakan. Heeh, lah iya. Ngene mati mangan. Dene sing ngepaki yo dhewe ra. Iya. Nek aku yo alhamdulillah ketemu karo dulur-dulur ada. Wis adodo kok prodedi, pokoke karo dulur-dulur iki alhamdulillah bersama reke Eko Budaya. Muga-muga rezekine tambah akeh. Sonane utang-utange ndang lunas. Nek wis lunas utang meneh. Biasanya mekari saya buka. Biasanya mekari saya kilik. Bang Lina saya buka. Wis ngono ae ya. Lanjut deh, besok sukses. Sukses. Awak dhewe mau teko kene kok ora yo donga-donga. Doa-doa.
ora berdoa. Ora Dinane sing duwe omah. Ya ya dhewe ada toko kono iki mau. Oh, dia ada umur nyekek tok iku. Lah iya. Barang iki malah nyekek. Lah piye ada nyekek aku yang mau nyekek. Mau dadi. Kowe mau ngerti apa acarane ora? Acarane. Acarane nganu iki apa? Apa? Walimatul Khitan. Munake Sapa jenenge? Adik Sandy Ahmad Maulana gitu. Dek pudi piantuke Dek Sandy pudi? Adik Sandy. Oh, mriki Dek. Ya. Mriki. Nah, sorry. Asa. Aku jan gagah. Gagah telek Aku gagah. kayak gagahan. Aku lagi nganu kono suara. Yo. Tung tung dadak. Drang tung. Lah. Iki ngono urung mari turun cek mari urung garing. Urung mari Dik. Oh, urung. Mriki madhep. Ya jelas sih tak delok sih. Masa iki ngono ke aurat kok Testimoni. lha iki testimoni. Mriki. Namine Dek sinten? Dek Sandy. Dek Sandy kelas pinten? Loro. Oh, Iya teri. oh. Bapak cilik tapi banter. Banter. Didungakne. Cita-cita pengen dadi napa? Super kantor. Apa Super kantor. super kantor jeng. Super kantor ki apa? Super kantor ya sing nyopir truk-truk ngono kae. Oh, iya. Aku lagi iki ya. Ora Cita-citane sopir kantor. Wih, jan. Ketoke bapake kepe sopir iki. Wis, apa cita-citamu supir apa? Kantor. Supir kantor. Lah kae supir apa? Sopir ambulan. Ya raimu pucet. Ambulan. Lah ngene iki sangke pucetku masamu ngerti ora? Ngeterne anu jenazah ngono kae masamu langsung tanganku mobil. Apa ning liwati ae. Jenazah keri-keri ora kowe. Lah nek kene aku gara-gara Di ya dongane Dek Sandy mugi-mugi dados anak sing saleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Tambah sukses, tambah pinter Amin. dan cita-citane cepat tercapai. Tercapai. Aku dongane kowe dongane keluargane geten. Dungane keluargane. Heeh. Seketemu lho Dik. Halo. Oh iso. Iki macet kita. Macet nang butuh Ring aku iki. Dongane geten Dungane keluargane. mugi-mugi ya. Apa iki Bapak sinten? Sinten? Abdurrahman ibune? Ini Abdurrahman kalian Ibu Nuryanti. Ora enak ngono. Jeneng anak tok. Dongane sing apik keluargane iki mau wis nganggap reoke dhewe. Mugi-mugi ya ngreo Oke, Pak. ya bar iki pakai Bar iki, reokan. Pak. Iki om dimaine bar iki. Berkiki. Ya iya. Iki dagelan mati pajak. Dagelan iso-isonan Pak. Wajib-wajib. Ayo jangan dimana sih? Ayo dilanjut. Mugi-mugi. Lanjut nih. Siramu lewat, aku ki aja dikempit. Kenapa? Ayo, salah aku iki, Ben.